Fotonya panik tuh. Ini bagian perdapuran lur. Nah, ini perdapuran. Ini baik bagian masak. Ini mbah ya. Mbah. Oh, baik. Mbah. Dadah. Oh, ini bagian perdapuran. Ini bagian makan-makan. Gitu suasana Mantena ya di desa untuk melatih. Ini persiapan baksonya. Mas, amit ya mas. Niki bagian perdapuran. Nah, niki perdapuran. Oh, niki lontongnya melenuk-melenuk lur. Lontongnya melenuk-melenuk. Oh, niki perdapuran. Niki make lebet YouTube. Nggih. Ini bagian pencucian piring. Kita liput lagi lur. Kita liput lagi. Makan. Ki bagian racik nasi. Pak, sekecakan Pak. Ya. Ini bagian nasi ini. Ayam lho. Ini bagian keropak-keropak enak ini. Bu. Bagian penerimaan buan. Halo Pak Wid.
dekat dan kulo Ibu Juru Paes lumantar Wahid Wedding monggo pun dhereaken upacara kang sami teman-teman ka sarangaken Mas Manggolo Subo ugi Subo Manggolo mundi ukurang tuh uji kanang tubuh jenar ringo makatan dhereaken sekali kedaton kepareng dadi Mandal Pasir lumantar berpadu dalam selamat Ini tuh, apa?
turun kode tanpa tembang sama dari Jalangi. Mbak lumembak ombak ing segara lumut pesan kangen sampun nedahaken kados tunggal tumapaking hadi corong upacara pati selanjutnya kadang-kadang enggak malih dhateng sasana ibu bapak ingkang saderhun nakya mulia juga kaliyan adat pati kirat basa durung lamun cangkang nang dene maksana membat marga umingkang ing mari Madono sumuna gelar-gelar kaki kecorong pinabar sunaring netro harga mereka minat sinembuh didaing busono kadang tumingal sang sistor seni lagi sekarang pabahan kaweningani para tamu kakung semau
Swasana ingkang jeneng swasana ingkang jeneng hening anono sabawaning walisi godhongaken obat sane Rama datang umampah kamu melamat suwantenipun dadi niwah selawat kawistara temanten kalih ngatepipun ragat Mas Putih ilo-ilo jaring para mino ingkang jinempun ana ing pinanggaing awak maksud dimarep gawane budaya tulus ingkang tansah katolak menawa boten mungkal temanten kang tetepi ukur adat amung nugra kang dinajak sakeman juga Kabang kambang kumambang sekali kumpama ning Bapak Kencana lumantar kedaleng lati dadi pambukane karya Tama tumanem tuntumeno kawistara manten putri Hajar semanding datang saat ini baru pasangan iwak kepada takut sinarengan winuwengan udhipun Tirtarasa Tunggawelah Panjangwelang kaubengaken ratah kaping 3 minangka bentenipun kawonan ugi keliru kembar manyak dening ketuan golek Mas Manggolo dateng sainjining pasangan keparingipun pinaringan uji angker dawan yang saking rombong lahir ugi sabran pakar sabran pergalikan ilmu manah menik berkabut ayo Mbak Putra putih posingat banwani putih suci ugi nyonya gebur dan agung manten kekali tansah lara bebenderwet benarakan laju kadherake dhateng sasana wis udama sanaresmaya puji pring Gusti jaya jaya jayati
Wong leneng griya mangu manungko kandhuhan liman letokan ayam tur lagu sandina do piro madan ngampi ton rukut kita Tumulong para masalah berdoa Allah Subhanahu wa taala.
iki larang kabeh juta joget ngene iki wis gak piye lha iki orang cuti 5 juta drum iki 10 juta nek joget ngene wegah Gak semangat Pak. gak semangat Lah kok joget piye? biasa ndanduk piye iki sak manggol iki stoke diwehi gue iki 100 dadi 200 Nek ora joget dipotong 50. Nah, piye? Nggih ta, Bis? Cocok? Cocok. Nah, gini. Kalau delon ya. semangat kok malah manggol Delon jare Pak. Cocok ta, Pak? Lho, cocok. Potong 50. Piye? Pengen dipotong? aku tak kentengan alam joget ngene Ya iya. Bareng diomong nek dipotong 50 langsung cayane malah. malih lho Anu musuh-musuh paling kok. Diomong iki bingung antun iki. wis ana wis tak putusan wis putus sak putusan wis manggol nek kondur sini sudah mulai 7 saya wis bangun Kasih kali potong. wis Ngeten kok. Iya. Ayo. gak udah nasar wis Ayo. Ora kok aku sing adan. gak wis sudah mulai Wis Ayo, Mas. sana. Wis kon mulai Kita kowe. wedi. Kita wedi nek dipotong, Pak. Lah, iya toh. Iya. Timbang joget dindek neh kok. Joget to wis. Resiko yo aku. lek iki jutaan ngobrol kono paling ngene iki Ora semangat blas iki ya. Arjen ke pira? 5 juta Sing ke pira? sing itu Sing kuwi, sing arjen sing kuwi. sing kita Sing arjen sing kuwi lho. 7 juta 7 juta. MC-ne pira? saya kata Lah kok malah ndek dhewe maksudnya. MC ki mau 150. ora mampu jan mampu Heh? Omahku. Mau neng Mas. saya ayu Alah mosok. Alah. wis aku salah sampe lho Heh? bukan nang ngambung sak tiga Alah. Bayar kok. Rotos. Satu saya ke Bayaranku ki lho 150 kok arep nyangone aku 200. Sing 50 jalo sapa? nah itu tuh kok Atake torok. Mesti kuwi. Iki sampun rampung panjenengan ngaya wajib. Sampun, Bu. Dereng, nyuwun apa, Bu? reokan Reok. ayo oh Nyuwun reok. ya Kabarmu? kamu dhewe Waduh. Ayo. Lagi kok. Reok apa, Bu? Pak reok. Nggih. Ana nggrok muncul. Simpen sik. Malah ngedak. Kan mikir malah. Ayo, minggir. Ini banci nih lah. Kecantol sikile kecantol. Jaban bayi. Kecantol Pak Dik. Bener Pak Dik. Kecantol surat kecantol. Nah, bareng sampean tumpak eko mburi kok malah iso jompat iki piye? Peti dongkrak. Ucul. Sadelok Kok malah ditumpaki. Butuh pertolongan. wis didongkrak 50 terus ucul. Ora ucul iki, ora ra iso mlaku. Ayo, nek Mas. Ayo perasaan
Jabang bayi kita wayu kok sikile cendol. Hah? Jadi kayak kenton itu bumi ini. Aku sih kosong ini. Bisa selesai. Nah. Ini kita ngasal barang orang. Asu. Lempe. Ngerti bocah cilik-cilik Pak Dik. Jadi tontonan bocah cilik-cilik njaluk ngombe. Sembah nuwun, Mbak Lilis. Sampurnane pawiwan pinaringan khas Kumboro utawi donga. Ki anakmu. Sing nggo anak. Ya kita boleh pangan yo ngono guys ya. Iki ayam ya. Oh, itu kok kono terus duwe anak lho. Kowe ora ero nek ku kok pernah ping pira? Ping 5. Ping 10 anakku langsung metu. Kalau sampai wedi sakit. Ora nderek mamae kerja. Ya anak sapa, Ris? Sapa? Anakku. Kok ngajak lah itu. Lah yo, kopra ping 10 metu. Metu anak. Ya lagi kita banjir sampai mutus. Wes Mas, wes anakku kok nangis. Wis, kono ndeli mek kono. Ora metu. Menika sampun nggih, Bu. Oke, wong jenenge kono. Diomongi anakku ki yo ora nangis. Bisa ya. Mekaten anggen kula dibahan sampun paripurna. Mbok bilih wonten kalepatan nyuwun pangapunten ingkang kathah. Sik sayang sik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur